Geng, iki geng, video ini wong soro geng. Damn! Dek, sini, nipu. Dah, anaknya lho. Iya. Anaknya lho. Ki prosesi penurunan, ki. Layangannya sambat. Dibenaknya sidik-sidik, geng. Wis tau kone sik. Kendono. Mak kendono nae, kendono nae. Lah. Ki geng mudun tangan buka ki geng. Kak. Ojo diukel sik. Lulululululul. Ternyata medun tangan. Iyuh kono. Ternyata medun tangan. Iyuh kono. Ternyata medun tangan. Iyuh. Kono. Dipenak nih kurang penak sidik. Enak nih sih tuh. Maghrib di lokasi sirkuit hati-hati loh. Iki biasanya maghrib ini anu nih. Dagi, lah iki anu nih iki. Madep ngidul. Lah. Itu. Maghrib, gak ngerti wayah, pokok enek angin dul. Uji coba. Wes. Lah gak muni. Lah ya malah kok jadi mesin speedboat ki lho. Weh, enak. Enak lampune, geng. Lampune kae. Kayak cerita ya nek lampu nih hijau tapi gak pati ketok iki sing ketok. Ayo ditelok tekan ngarep geng. Penampakan di sirkuit BMX gak ngaleh-ngaleh ge. Aduh, angel ge wis. Lah ge. Ge. Aku tak melipir wedi aku. Layangannya wah geng, genek sing muni geng. Gak kayak biasa ya. Gak kayak biasa ya. Rata mumbul ngene iki layangan iki. Nesu paling. Nesu, bocah nesu. Layangane. Lo. Oke. Banyu umup, situ banyu gong umup.
helikopter. Sita ya mo. Oh my god. Wow. Oh my god. Panjerin wes ya, aku tak lewat kono. Oke geng, iki geng video ini geng. Dua pegon. Simak terus ya geng ya. Di subscribe, di like elek-elek, di like, di komen elek-elek, di komen sembarang. Oke iki geng. Los iki wong iki. Paito-paito oleh geng. Sek 50 subscribe, ngelak wis 100 subscribe tak bagikan satu layangan geng. Aku duwe layangan geng, sing anti badai oke, okay. Sing cilik tak kene oke. Okay. Oh, tak setelah 100 subscribe videoku tak kei satu layang-layang giveaway diundi. Oke okay, ya. Oke okay, Bang Gan. Tak kene dhewe. Sombong amat. Wis peteng geng. Nek sirkuit BMX peteng pisan. Yes, cukup sak meneh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja lali subscribe. Aja lali. Gak subscribe gak apa-apa.